Apa nek sing dilempit? Stagen ora mbok ora ganas-ganas tim. Mboten ganas men melek lho, melek-melek. Hah? Melek. Melek, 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 lir nglilir. Iya. Aja kuwatir, tenang wae wis pokoke santai nek aran. Heeh. Lah apa kowe mau sisi ora? Takon melek lho, melek lho. Melek iki lho, aku wis mau ki mayang genah runtut ape kok dilek-lek. Runtut apa le omongan besasur rono rene kok. Besasur, besasur. Besasur ki tembung apa? Dia apa jenenge disaruk-saruk lho. Lah ya ora apa-apa kok wong jeneng ngomongan disaruk-saruk kok ora entuk. Lemahe disaruk kowe entuk kok. Omongan ra entuk. Wis iki apa? Apa? Nek disaruk ngono kan ya ora jelas omongane. Jelas wae saking pintere wong delok kok. Kuwi nek omong mbok paske nggon mic ngono lho. Hah? Rada lenggak ini. Ngene. Heeh. Omongan aku kok manut ro kowe. Lah mic nang ngarep kok ya ngene-ngene. Ya ora jelas. Aku ki nek ngene ra weruh e. Ra weruh apa? Ayo terus meng gagap-gagap kok kene udu ya. Ayo, Kok kliwat e? Ora, ora apa aku iki tukange kenthong le bayar ming sithik kok. Le kenthong ya sak karepe dhewe kok. Ming ketoprak ecerane kok. Kowe bayar sportif ya. Kenthongan kok iki mau ngomongke ketoprakan ora kewayangan ya. Iki sida gentho. Gentho. Gentho kok gentho lho. Gentho nek kowe wangun gentho mbane gentho. Kowe sida dadi cempluk? Iya. Iya. Aku gentho. Heeh. Cempluk kurang kasar. Oh. Yu. Wah. Oh. Yu. Yu cempluk. Kok mripatmu kaya arep metu to? Lah ndelokke kowe. Piye ngapa ta, to? Ora apa-apa. Wah, iso bandemi wong delok iki. Oh, ketoprak edan. Tuku karcis larang-larang ming weruh kaya ngono. Mandek sik, Bro. Wah. Kowe wae sing pinter kowe malah. Ha ngene tambahi bayare aku tak ketoprak. Kowe kosek-kosek aku ora melu-melu iki. Kok nek ana kasus aku malah katut. Ayo tak tanggunge dhewe. Aku kok tau mlebu kaya. Mlebu ngendi? Setah mlebu ah. Iki dadi ora kecekel pola kowe muni sik-sik. Aku tok katut-katutke. Lah sing ngundang kene mau kowe. Lah ning aja ketoprak iki ora ana dalange kok. Oh, aku dikon dalange piye? Lah skenario sing ngatur kowe, Dik. Lah aku ora mung ngajari ngethok. Kowe iki ngleyel banget kowe iki. Ten. Ten poplok. Iki ten poplok. Ayo plok. Oh. Plok. Apa? Kok malah ngeden to? Piye? Ana apa? Mbok wangsulan sing becik. Iya, ana apa to, Gento? Ora ana apa-apa. Gentone ya jiri. Gek liwata. Nek pancen kowe arep liwat liwata. Aku ora ngenggeg leh mliwat ning ya aku tak cedhak karo kowe sak untara. Sak tenane ana sing bakal tak sampeke karo kowe. Sampeke piye? Sampe ente. Lah ya kuwi lho, aku asline wong Indonesia lho. Wong Indonesia aku asline. Ha iya, aku ku ya wong Indonesia kok. Terus maksudnya tok yo ben tok. Piye mbok rono aku ki tak mulih, aku ki silak digoleki simbok. Aku gelem bali. Ning nek wis tok wangsuli. Apa? Kowe seneng karo aku ora? Ora. Wis suwe. Aku ya ora seneng karo kowe sak tenane. Ya wis, ning ayo urip bebarengan karo aku. Piye? Apa? Ngapa? Ya meng nang kono lungguh-lungguh kono apa ngendi kene? Kowe kepengin di tutuk parut gundule. Wah. Lah iki. Kayane ora nggo parut karo nutuk parut iki. Wis nek ngono aku tak bali wae. Nek kowe ora gelem. Tok tok tok. Tok tok tok. Iya. Ayo genti Tatin. Ya, sing disuwun karo para pamirsa. Heeh, ya Tin. Tatin. Nggih niki ngadeg lagi. Suwi ya iki. Kancane iki nek ngadeg nyat-nyat-nyat kowe iki dadak endi sing benakke wiron, endi sing lempit weteng, ha ya wis dadi kesuwen banget. Apa nek sing dilempit? Stagen ora mbok ora ganas-ganas Tin. Mboten ganas men melek lho, melek-melek. Hah? Melek. Melek, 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 lir nglilir. Iya. Aja kuwatir, tenang wae wis pokoke santai nek aran. Heeh. Lah ngopo kowe mau sisi ora? Tak kon melek lho, melek lho. Melek iki lho, aku wis mau ki mayang genah runtut ape kok dilek-lek. Runtut apa le omongan besasur rono rene kok. Besasur, besasur. Besasur ki tembung apa? Dia apa jenenge disaruk-saruk lho. Lah ya ora apa-apa kok wong jeneng ngomongan disaruk-saruk kok ora entuk. Lemahe disaruk kowe entuk kok. Omongan ra entuk. Wis iki apa? Apa? Nek disaruk ngono kan ya ora jelas omongane. Jelas wae saking pintere wong delok kok. Kuwi nek omongan mbok paske nggon mic ngono lho. Hah? Rada lenggak ini. Ngene. Heeh. Omongan aku kok manut ro kowe. Lah wong mikir nang ngarep kok ya ngene-ngene. Ya ora jelas. Aku ki nek ngene ra weruh e. Ra weruh apa? Ayo terus main gagap-gagap kok kene uji ya. Mau aku nek ngene. Dipaske iki lho, paske. Ha iki pas. Nah, ngono kan seru. Ya seru ket mau ya seru kok rewel wae ora. Iya. Ayo gawe, gawe nembang. Kok yo ndangak terus? Ajare kon nglangak, kon ndangak. Tak kon ngepaske nggon mic. Heeh. Kowe arep kanu apa piye gandrung karo Pak Duko piye? Emah. Heh? Di aku. Kok wedi piye to? Ngawur ya kae. Sapa? Dukuwe. Lah ya ora apa-apa jeneng gandrung kok ngawur, gandrung ki ya ora ngawur kok ya. Apa piye? Ajare Mbak Ani. Aku wis ping pindho duwe iki diplekotho gendhi wae ora apa-apa. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Ora apa-apa karo kowe, kowe sing digandrung kok karo Anik duwe sing digandrung. Wah, mesti apik. Iya. Apa piye? Manut aku. Ayo kok, rene kok. Iya. Ora iso ngadeg. Sapa? Dukuwe. Oh, ngece kowe. Sing nguasani Casagrande iki sapa? Aduh, jan nyenengke. Gleleng e. Oh, kae sing nganggo surjane wis disingsingke lengene kae kaya. Iya, wis kaya. Oh, le mlaku wis. Jame mati lho kuwi jame di. Jame mati. Oh, mau tak takoni. Lah kok nganggo jam? Akarmu gak panggung jam piro kok? Mati. Oh ya. Mbok nek mati aja dienggo. Kaya wong tipis. Ah, mutara wae. Kon ngopo iki? Ya mbah mana dalange kon ngopo? Kon ngopo? Ajare iki pamundutan lho nek ora percaya layange ana buktine. Oh, bintang tamu Pak Duko plus Tatin saking kelompok Gandrungan Framen Suminten Kandang Puger Asri. Ya nek Tatin ya ora wangun dadi Suminten wong alusan kok. Tatin ki alusan. Heeh, aku alus ya. Kaya lelembut. Tatine cempluk. Ya. Dukuhe gentro. Gentro. Gentro, heeh, nganti gentro. Wis ora apa-apa. Iki gandrungan ning etok-etokan. Ah ya ora usah wedi. Wong aku mau wis diweling karo bojoku. Napa? Piye? Diweling piye? Mas. Nek kowe isih seneng karo aku. Heeh, terus le gandrung ora mesra-mesra ya. Nek wis wani maju nang kene aja mikir bojo. Oh, kapok ora. Lah aku yang ndek bojo lho. Lho, iki endi ya wonge ya aja. Piye? Sida ora? Ampun kondo sinten-sinten lho, Be. Ya ora apa-apa wis. Bener Tatin kuwi jarah seniman ki profesional kok. Ngono. Demok ora apa-apa. Ora apa-apa. Demok nek iso. Demok wae dhewe kok. Ayo mbok gek ditemok. Wis, Tak weruh ngono. Kan nembang napa niki? Ayo gantrungan kok nembang napa to? Ha iki tak liriki ketoprak turuk-turuk terus engko Tatin ki dadi cempluk arep ning pasar cegat karo Gentro. Mandeg bluk ngono. Rada kasar wong Gentro ki anak Isra bangsat. Oh, aku nek kon kasar gelem. Ayo. Wah. Dadi ini nek kon mesra wedi nek nang omah. Ora apa-apa mau bodhoku wis nyalami aku kok wis. Jare sing ora setuju wayangan mung bojomu tok. Setuju kok. Oh, jare muni mau ora setuju mergo nek wayangan kowe sok gandrung sinden kuwi terus ora setuju. Sayo Mas, lek tuk-tuk tak kasar kene. Ya, turuk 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 turuk. Aku saka ngendi? Sakarepmu. Neng? Saka kono lho masjid ke. Wah. Tok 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 tok. Tok tok tok. Tok. Ayo, Kok kliwat e? Ora, ora apa aku tukange kenthong le bayar ming sithik kok. Le kenthonge ya sak karepe dhewe kok. Ming ketoprak ecerane kok. Le bayar sportif ya. Kenthongan kok iki mau ngomongke ketoprakan ora kok wayangan ya. Iki sida gentho. Gentho. Gentho kok gentho lho. Gentho nek kowe wangun gentho mane gentho. Kowe sida dadi cempluk? Iya. Iya. Aku gentho. Heeh. Cempluk kurang kasar. Oh. Yu. Wah. Oh. Yu. Yu cempluk. Kok mripatmu kaya arep metu to? Lah ndelokke kowe. Piye ngopo to, to? Ora apa-apa. Wah, iso bandemi wong delok iki. Oh, ketoprak edan. Tuku karcis larang-larang ming weruh kaya ngono. Mandeg sik, Bluk. Wah. Kowe wae sing pinter kowe malah. Ha ngene tambahi bayare aku tak ketoprak. Kowe arep nendi? Aku arep mulih. Lah kowe ngopo tekan kene? Mbok ngalih, aku arep liwat lho. Omahku ki kene kok. Lah ya ngalih ya aku tak liwat. Ya lek liwat to. Kene. Wah, iki ra dadi nek carane ngene. Pancen tak gawe ra dadi iki mergane iki. Carane iso masuk rumah sakit nek carane. Gagas pemaine. Mandeg sik to, Yu. Aku ki pirang-pirang dina nyegat kowe nang kene, Yu. Nah, nah. Ning ora kudu persis to? Ora, ora kudu persis. Kowe kok persis aku to nek kowe dadi dalang. Cilak ngantuk iki cempluke. Wah, kuwi cempluke arep ndi? Heh? Arep ndi? Arep liwat. Ya kene metu kene le liwat ora mau ado-ado. Yu. Aku ki wis suwe nggonku lam-lamen karo kowe pengen sak pejagong. Awit aku kuwi duwe rasa karo kowe. Ning nek kowe ora gelem ngomong ora gelem, nek gelem gek kaya ngopo, gek ndang kepiye. Kok kabeh mbok omongke iki terus aku kon jawab apa? Lah ya sak isa-isane le wangsulan pokoke omong ora gelem kok. Lah jenenge wong tekon ki ya siji-siji kok kabeh ditekokke. Ayo engko terus le wangsulan drindil sing akeh kae wong ora gelem. Siji aku moh karo kowe. Ya wis. Ya wis gek ngalih. Aku ki wis ngalih kok. Gek liwat to. Ya apa? Mengko tak cekeli. Apane? Lho, sak karepku. Gek liwat to. Ya wegah aku. Gelem mo? Moh. Ora gelem? Ora. Weh. Lah iki. Iki sing marai anu. Es, gek liwat to. Tak wenehi wektu nggo liwat mumpung aku sabar, Bro. Nek aku wis ora sabar kowe tak ruda paripeksa. Ya ora kena ngono kuwi. Kena. Ya ora, aku ora seneng karo Sakarepku, aku wis dikon jalange arep ngopo. Lho, lah apa? Kowe sik, aku ora melu-melu iki. Kok nek ana kasus aku malah katut. Ayo tak tanggunge dhewe. Aku kok tau mlebu kaya. Mlebu ngendi? Setelah mlebu ah. Iki dadi ora kecekel pola kowe muni sik-sik. Aku tok katut-katutke. Lah sing ngundang kene mau kowe. Lah ning aja ketoprak iki ora ana dalange kok. Oh, aku dikon dalange piye? Lah skenario sing ngatur kowe, Dik. Are aku ora mung ngajari ngethok. Kowe iki ngleyel banget kowe iki. Ten. Ten poplok. Iki ten poplok. Ayo plok. Oh. Plok. Apa? Kok malah ngeden to? Piye? Ana apa? Mbok wangsulan sing becik. Iya, ana apa to, Gento? Ora ana apa-apa. Gentone ya jiri. Gek liwato. Nek pancen kowe arep liwat liwato. Aku ora ngenggeg leh liwat ning ya aku tak cedhak karo kowe sak untara. Sak tenane ana sing bakal tak sampeke karo kowe. Sampeke piye? Sampe ente. Lah ya kuwi lho, aku asline wong Indonesia lho. Wong Indonesia aku asline. Ha iya, aku ku ya wong Indonesia kok. Ana sing bakal tak omongke karo kowe nek nyatane aku ki arep seneng karo kowe. Lah kowe gelem ora? Oh ya ora, ora sudi no. Ha wis mesti ora sudi. Gaweanmu mabuk, maling apa-apa tak tandani kok arep. Waduh. Ora yo. Lah ya nek jenenge gentoke gaweane ngono ta? Gelem oh, mengko tak wani dhuwit. Mah, padake aku wong. Ora nggone maling. Iki dhuwit resmi. Dhuwit resmi kae nek aku ora seneng ya padake aku barang apa piye tok tuku. Wis ora gelem tenan. Ora sudi. Meno. Ayo nek sinom semono kuwi. Tuhu mesti kane galak kleru to. Slendro apa pelok? Kleru ningkat wae ora apa-apa. Jak jenenge gentho ya. Gentho sak isane pelok. Pelok kok. Ya omong sikik no, pelok Mas ngono. Ketoprak, ketoprak wis pentas kok. Mesti lah ora kleru to. Aturane penonton bubar kabeh. Iki ketoke nek taun ngarep aku ora nanggap. Ora, wis apik kuwi aku ya ora iso ketoke taun ngarep. Aku remuk nek ngene iki aku. Ora iso aku nek ming regane ajeg aku ora iso aku. Eh alah. Ostik. Ah semono. Yo. Tuhu mesti kaneng. Gendho kok suarane apik. Sarwa salah aku. Aku ki wis le dadi panitia rekoso nang kene isih diplekoto, diklerokke wis sing digandrung ra gelem. Kowe gek dapukane elek banget aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Piye? Kanyo Dene. Ora kena maju-maju sik to. Wong ayu sekaring lati susu selai jember-jember maringi lembu-lembu. Nyedak kene. Aja aja cedak-cedak. Sikilmu gegubet kabel lho. Ora apa-apa. Oh nek kesandung. Ora apa-apa. Aku sing penting kowe nyedak aku. Ngomong apa? Mbok ngomong sing jelas. Tekate kono terbatas, mesti cedhaki. Ora mbok sadirono ngono lho. Aku pengen dene. Ya rene Iki aku tok-tok yang ngedal lho aku. Tok-tok ngedal lho ya. Piye? Ngapa? Wani ora? Oh, duwe mendem wis. Latinya manggis Aku yo mung dene liwat to. Ora ngadang-ngadangi ngono kuwi. Ora. Gah. Aku arep rono lho, arep mulih lho. Aku yo arep rono. Ya. Lah dalane sempit. Kowe rene, aku tak sing. Aku kono aku. Ya rono aku. Ora ngono kuwi to? Aku rono. Ya kon mbok melek, matane iki melek. Waduh. Oh nek ra meleki ngene-ngene kok nek nyamplok liyane kok yo arep. Is nang kene diajeni dukun, nang kene dimatak-matak. Lah nek tangane ngene-ngene nek merem kaya nek nyamplok sing ora apa-apa. Jan jenenge gentho kok. Wis wani nang panggung wis wani kesampluk. Ya jangan. Kowe do seneng aku. Mulih remuk. Remuk ben kapok soalé kok le. Netra kocak. Netrane kocak. Rintri rintri Gobek. Ngapa? Sastra, sastra gobek. Wong kok lek kaya ngono lho. Sing saposo kowe. Moh. Tak krungu suaramu. Moh. Nek omongan nganggo mic. Didep ora jenenge dinggo. Nek dinggo ki dinggo. Ya sakaremu. Pengene mbok apake mike sakaremu. Ah ya bener kuwi kok ya dinggo kuwi. Bener aku. Aku ya gilok-gilok ya ning benere kok. Ora. Ngapa lho? Mung kon manut kowe kok ngayale raja. Ya wong nek aku ora gelem kok kon manut. Aku sarep munggah arep liwat kene lho. Aku kuwi nyawang kowe. Ki wis seneng. Ya wis nyawang wae rasah ndumok-ndumok. Rasa nyedek. Tak tutuk. Gelem apa ora? Ngapa ta? Kok malah melu-melu? Aku main nuthuk kono gelem apa ora? Pengen melu ngetoprak piye? Rak moh. Moh rawani aku. Rawani ya? Heeh. Tak seneni bojone. Ora ngopo. Kaya duwe lho. Endi? Kuwi tak wedi karo bojone kok ya wedi. Rak. Saiki ra wedi? Aku nek kon kendel-kendel aku. Ngopo? Aku ya wani ngopo? Arep ngopo? Arep ngopo, ha? Aku ora apa-apa kok. Arep ngopo, ha? Biasa. Biasa wae ora ngono kuwi. Lah ya piye jare wani? Aku ya saiki tak wani wis. Aku ora wani. Biasa wae ora. Oh, padake apa? Pinggir tak liwat. Jare mau wani. Lah ya aku wani liwat saka kene. Aku tok-toke genti sing saka kene iki. Ah iya. Terus piye aku pindah ndak mung monoton. Terus piye mau? Embuh. Aku mayang kok kon ngurusi ketoprak. Ora ngerti. Kapokmu kapan? Wah, lah iki nek kelangan ngene iki cilaka iki. Mergo arep tok tabrak mau lho. Mas engko kendangane ben iki joget kaya ngopo? Digawe sing joget. Oh iya. Ora sing lombo ngono kuwi. Iki lali tenan iki aku. Lali ya. Lah sakepane aku ya ora ngedon. Mau bar netra kopcak. Saiki utek kopyor. Oh, utek kopyor. Wah, nang panggung ki angel tenan lho. Sing guyu garek guyu. Lah iki mumet tenan jauh kok kelangan kang tenan aku iki. Kok dieling-eling sing ngarep mau lho, dieling-eling. Angel. Angel. Ya pokoke sak nyambung-nyambunge. Ya waton wae waton muni. Kelapa muda. Lho. Apa? Wong gandrung kok kelapa muda, kelapa muda. Ya kelapa muda ki tegese cengkir, ngono lho. Nek ki kenter ya. Ora, cengkir, ngencengke pikir wong tresna iku kudu kenceng pikire kok. Apa? Yen tan bisa gandeng. Kendho ki le joget piye? Ayo, iso. Ayo joget. Tumekan pati. Kok dawa men ya? Kowe karepe arep kepiye to, Tok? Karepe men kowe katut rono ditarik. Kok kaya ngulur-ulur apa ngono lho? Aku lek mung nyekeli ya kenceng banget kok. Mula ditarik ya ora nyedak. Rene ya. Aku ki tresno tenan lho karo kowe iki. Mbok rene ya. Ora kukur-kukur mbok ono ki sadus wae urung. Wah. Aku ki arep ngukur kowe ya ora. Kono wae, kono wae. Heh, ora ora. Ngapa ta? Tak peksa ora kal. Oke. Eman lamo kuwi Tok tok. Aku ki mbakyumu lho. Kok arep seneng karo aku ki? Terus maksudnya tok yo beng tok. Piye mbok rono aku ki tak mulih, aku ki silak digoleki simbok. Aku gelem bali. Ning nek wis tok wangsuli. Apa? Kowe seneng karo aku ora? Ora. Wis suwe. Aku yo ora seneng karo kowe sak tenane. Ya wis. Ning ayo urip bebarengan karo aku. Piye? Apa? Ya meng nang kono lungguh-lungguh kono apa ngendi kene? Kowe kepengen di tutuk parut gundule. Wah. Lah iki. Kayane ora nggo parut karo nutuk parut iki. Wis nek ngono aku tak bali wae. Nek kowe ora gelem. Tok tok tok. Tok tok tok. Aneh dikose kok. Arep mulih ben mulih. Oh, tengok kono sik kok ora tanggung jawab kowe. Kowe iki wis nganu lho, aku nek ora tahan ki mau iso jantungan lho. Gebrak Tatin sing kaget aku kowe. Kowe ora, ki engko Tatin sak tembangan, ha terus engko kowe gandrung neh ning kowe dadi Den Mas Broto doyak-oyak suminten. Ah, kuwi kowe mau pengen to? Pengen sing ana sing senenge to? Lah engko calone disenengi kuwi. Eh tenan. Lah piye? Gelem ora? Apa doyak-oyak sik engko le nembang keri. Rasah inguk kono. Hah? Apa le tembang kene doyak-oyak sik. Ketoke ben nyambung doyak-oyak sik. Kowe tengok sik, Tin. Kowe tengok sik, Tin. Rak, aku pengen krungu suarane. Oh iya. Oke. Iki sing anu apa? Sing ketoprakan apa? Ora, kowe iki kon Kok nembang. kok ejek kaya seneng terus to iki? Hah? Kok ejek kaya seneng Aku terus? ki bacut dadi gentro lho. Terus maksudnya? Ya pokoke aku nek urung medun aku tetep pengene dadi gentro aku. Nah, ya. Lah kok dadi kae lho, Broto. Lah aku rak mengko. Lah ya, lah saiki wis ra. Iki aku usah tetep gentro. Terus karepe? Ora ndek karep. Wong iki yo asine ming nantang tok nek tok tenani ora wani nduk kowe iki. Engko nek nekat tenan aku ya wedi. Ya iso kowe. Niki kan apa? Apa ki mau jenenge tembang Podang Kuning apa mau wis wis Podang Kuning mau? Sampun. Gubuk Asmara? Mpun. Sik sabar, sabar. Iki lagi tak teliti. Sesideman wau. Heeh, sesideman. Heeh. Wis yo. Ya. Terus kok madhep rene terus Pak jenengan? Ya ora apa-apa gawe penak wae. Andelok dukuwe kuwi aku seneng. Niki kalih dukuwe. Lah iya sesideman. Sesideman. Heeh. Ya isih dadi gentro. Ora, kan kentho terus. Karepe Lah lek sesideman aku dadi apa? Ayo dadi gentro. Lah iki iso ora gelem dadi anu sik. Cempluk ora gelem wis ora dadi cempluk ora. Mulai? Iya. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang olah Roko. budaya. Sowan menyang Sowan menyang kathok kutha. Kathoke sapa? Iki jame ya mati. Ngene Tatin ki ya mati. Ya ora. Deloknya didelok ki. Jam pira? Aku lak sing obah tanganmu. Maksudnya? Jame ya tetep meneng wae ngono kuwi. Oh lah ya duwe ya piye ya lek jelaske wong Ya nek ra- bener kok ya sing Lah bener kok aku kok. sing urip ki tanganmu nek jame mati. Jam itu barang mati kok. Sowan menyang kutha gedhe. Sik, sik ngantuk. Ketoprake bubar aku ngantuk nek. Iki aku ya tetep urung entuk medun. Urung pokoke. Wah, ya kelakon lemes tenan iki ning dhuwur iki. Kowe nantang nang ngono sik. Lungguh entuk. Entuk ora? Sapa? Iki lingguh entuk ora? Aku iki ora krasa kok takon ngadeg nang kono ki arep nyawer ora ngono lho. Oh. Lah iki lagi gendinge iki lagi buka kok kon. Oh iya, berarti dirampuke sik. Ayo didelok jogete gawene sike kok. Oh iya. Jogetmu kudu apik kuwi. Nek apik pira? Nek apik pira? Wah, lah nek kono regan ngono kuwi wong aku ki cah lumah. Cah nyanyoh watone iso gawe lega pikir. Wah. Tegese jogetmu. Yo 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 yo, mengko ya. Yo. Saiki bawa sik. Yo. Bendera terus kayung yon selendang kuning kang saking wukir. kurang permana. Neno neno. Sapa? Sing kurang permana sapa? Gentho. Heeh. Ning wasis ngrum angungrum marang bendara lelole Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno terus tresno sesideman. Luwih becik patenana timbang pisahan. Sulistya tak rewangi samugono marang kula warga garwa lan putra. Aku jogete ngotal-atil. Ya mengko wong urung kok ya urung wayahe. Oh, iya. Sabar. Oke. Liwat kincanging alismu kawasang glandang. Atiku nadyan wis lingsir yuswaku, aku isih mampu lan Wis kowe lungguh, Tin, kowe lungguh. Ha iya. Turuk, turuk, turuk. Wih. Iki arep kapake meneh aku. Iki arep kapake meneh aku. Den Mas Brata. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Den Mas Brata. Modar ora. Nah iki ketemu Kang Mas. Iki ketemu mungsuh iki. Kang Mas. Aduh. Biasa wae ora Kang Mas kawan. Kang Mas Brata, mbok mriki ta. Ayo kae diceluk karo saiki dapur aku halus. Brut halus. Oh. Iki wis ora gento meneh. Ora wis. Wis kowe wis pokoke karo Suminten ki moh ning Sumintene sing ngetek terus pokoke. Suminten. Tak omongi yo. Pripun Kang Mas? Mbok aja kaya ngono kuwi. Didelok wong akeh rak saru to. Mboten sah. Isen. Kula kan tresno kaliyan jenengan to Kang Mas. Kang Mas mbok mriki to. Ah. Aduh. Kang Mas, lan jenengan nggih tresno to kalih kula? Ora pati kok. Ora pati. Mbok jujur to Kang Mas. Iki mbok kandhanono. Allah. Ayo iso dikandhani kok kuwi. Kang Mas. Allah. Kapokmu kapan? Mbok mriki. Madhep ning aku kene lho Kang Mas. Sing sabar Bu, wong iki ya mung nang panggung kok Bu. Kang Mas. Kang Mas. Aja ngono kuwi. Kula kandhani riyen to. Nggih, mbok madhep kula to Kang Mas. Kang Mas. Aduh. Kang Mas Brata. Lan jenengan nggih tresno to kalih kula. Aduh. Kang Mas, ya ampun kumismu Mas, ya ampun marahe menusuk kalbu lho Kang. Kang Mas. Sik sik to, sik to. Jane kula nik jane jenengan niku tresno mboten kalih kula. Sik to tak genahke sikik. Nek rondok rono. Nggih, ndok mriki to Kang Mas. Ben mboten ilang. Mriki pripun? Ajeng ngendikan napa? Kowe iki seneng entuk. Ning nganggo tatanan. Dadi ora kok ngodor wae. Lah nggih, terus kula kan pripun? Ya yang lembut lah. Oh, lek matur ngaten. Kang Mas. Wah, nek iki mendesah nek iki. Napa jenengan tresno kalih kula? Alah. Wong urip kok kok ngene. Dukuh liyane aku ya ning ora to sing kok ngene iki. Pun to Kang Mas. Pak Sare jenengan majeng Pak Sare. Wong kula niku tresnane kaliyan jenengan kok. Wah, kowe iki ora urung ngerti pasuryane Pak Carik to. Mboten, kula tetepan Kang Mas Brata. Aku ki dudu Brata. Aku kemindhu kowe lor kono ku ya. Mboten tetepan Kang Mas Brata. Walah iki. Kang Mas. Iki aduh. Kang Mas. Iki lakon apa? Kang Mas, pokoke jenengan Kang Mas Brata. Kula niku seneng kalih jenengan, Kang Mas. Duh. Duh. Kalau iki ning kono engko malah tak sawer. Ning nek njaluk gendong ngono kuwi kabotan aku malah. Ning jenengan jujur riyen, tresno kalih kula mboten. Ya ning aku ki tak omong ya. Mbok polahmu ki aja ceniningan. Apa? Lah matur nek seneng karo aku. Ngene wae. Kowe tak sangoni mulih omong karo bapakmu. Nek wis ketemu karo Mas Broto. Terus? Ya, mung ketemu Mas Broto ngono wae wong aku terus ya ora ngerti kok. Kula disangoni. Terus kula mantuk. Mantuk. Terus kula ayo wis pokoke karo sanjang kalih bapak. Heeh. Nek kula pun ketemu Mas Broto. Mas Broto. Nyatane Mas Broto iki pancen ya bagus tenan. Lah nggih, terus mangke kula ketemu mulih kalian jenengan to Kang Mas? Kapan? Lah nggih teng mriki melih. Tahun ngarep. Nggih to Kang Mas. Ayo nek aku nanggap. Nggih pun saniki kula nyuwun sangune. Suminten ki ora gelem kon lunga kok kon lunga gelem piye? Suminten iki pokoke njaluk diladeni karo Mas Broto. Iki ki sing anu ki aku kok sing ngayal kono. Iki mau wis arep gelem ah. Sutradarane aku kok pokoke den Mas Broto iki dieret-eret pokoke kudu gelem. Iki ngene. Terus kowe aja manut sapa-sapa. Manut aku. Kowe rak tresno karo aku. Lah nggih. Ya aduh. Berarti jenengan pun tresno kalih kula. Kupingku nganti manging. Asik. Tuku ketan ning prapatan. Kang Mas, balikan ning mantan. Ayo. Kang Mas, mau mriki to? Ya ampun, Kang Mas jenengan. Ih, kok kebebet aku ucul, bebet aku ucul. Iki mau lali ora tak taleni. Pancen tok sengaja ora tok taleni kok. Aku ngerti nek soalnya arep digandrung Suminten terus ora tok taleni. Ben Cahayu. Nggih. Aku tak. Kang Mas kula dipeluk. Iya. Ora gelem. Aku aja kaya kowe sing serius. Dapukmu sampean iki aja kaya ngono ten. Aku kuwi putra adipati lho. Oh, jarene Pak Dalang aku putra. Oh, jarene aku. Aku putra adipati kok aja sembrono. Iki ning dalan dingertani wong akeh. Iki minten terus ucul-ucul. Aja sembrono. Iki tenanan. Oh to. Ngerti tembung ucul-ucul terus. Heeh, apa? Ten Cahayu. Kowe ora ngerti aku. Nggih. Aku ki sak ora-orane wong ya putra Nalendra. Nggih. Tegese umpama kowe arep tresna karo aku lak ya nganggo tatanan. Lah nggih. Lak jenengan nggih tresna to kalih kula. Polahmu yak-yakan e. Ning kula kan saking tresnane lho Kang Mas kalih Kang Mas Broto. Iya nek ya ora napuk kuping, kupingku nganti mak nginge. Niku saking tresnane Kang Mas. Ya ngene ten. Nggih. Umpama kowe tresna karo aku ya kena wae. Jejere wong wadon mono wis sak jamak lumrahe nek seneng karo wong lanang. Ya ta. Mulane nek wong tresna kuwi manut dikandhani karo sing ditresnani. Nggih, lha kula kudu pripun Kang Mas? Ya biasa wae, rasah ceniningan. Lah saking tresnane kalian jenengan, pokoke jenengan kudu tresna kalih kula saniki gak kepripun. Tak sangoni mulih ya. Sakniki? Heeh. Terus jenengan terus kowe bali lungguh kono kae, rampung lakone. Mangke dukane Pak Dalang. Dalang ora melu-melu. Ayo, kowe mau jare muni ora melu-melu. Ya nek tak rampung nggih, nek ora. Lah niki manut Pak Dalang. Kowe tak sangoni bali ya. Kowe iki rak Cahayu, cah pinter. Heeh to? Nggih. Mulane tak sangoni terus kowe bali. Mangke mantuk kalih kula ta? Lah ya ning mantuk ning dhewe-dhewe, ora mbonceng aku. Lah jenengan nggih tresna ta kalih kula? Lek takon treno ki wis wae, kowe sak kowe tak sangoni mulih. 10.000. 10.000 entuk apa? Iki mau kok ning sak kok 10.000 to? Kok duka kere to? Aku ki seneng doneke kere bangno doneke wong duka kuasa grande kok. Kang Mas gak endang to. Kowe Lah, kene iki iso digas barang. Kang Mas. Iki sangone akeh. Nggih pundi ditoke. Pe. Ditokke gelem ra? Kok dadak ditokke? Lah kok oh iya ngene iki. Nggih, nggih kabeh mawon. Oh iya. Nggih. Ning terus mulih ya, kono dienggo jajan apa to apa, dienggo sangu bapakmu. Nggih. Bapakmu tukoke rokok sak lencer wae rasa. Ning jenengan tetep mangke ketemu kula ta, jenengan tresno kalih kula ta. Nggih to Kang Mas, Kang Mas Brata. Pokoke jenengan terus kula tresno kalih jenengan Kang Mas. Iki lelakon apa? Tuku keton ning prapatan Padha digameli iki apa iki? Karo jangan nget-ngetan Kang Mas. Kang Mas. Iki mbok do dewangi nambani. Kang Mas Broto, pokoke kula tresno kalih jenengan. Ya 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 ya. Ngadeg ngadegno. Ayo kowe. Dicium sik. Lek kocian aja kencang-kencang. Cium sik no. Yo ngadeg kono, ngadeg Ayu. Cium sik. Ya aku lek golek pemain angel lho kok ngene. Ngaman. Iki lho, iki eneng cah ganteng iki lho. Nah. Iki eneng cah. Pokoke jenengan sing paling ganteng. Ngaman. Cun tek. Aku ora arep ngomong nek ngene iki aku. Lek omong angel iki. Kang Mas niku enten ganjel-ganjel niku pripun niki? Anu golekno kembang menyan apa-apa iki. Kang Mas. Ning ngadeg kok to. Nek kula dicun. Ngadeg kok. Ora ngono. Kene rontok kene men dadi sawang dadi. Nah, ten Cahayu, kowe rak wis tak sangoni. Ha to? Engko matur karo bapak. Pak, Kang Mas Broto wis nyangoni aku. Lah iki tak nggo tuku gula teh karo rokok. Wah, kowe dialem nang omah. Terus mangke jenengan lak teng dalem kula ta? Terus sanjang kali bapak kula. Aku tak njukuk uduk sikik. Terus njukuk uduk montor. Ajeng lamar kula. Ya ming liwat. Lah jenengan berarti ngapusi. Ha ning lak paling ora kowe wis ndelok aku nek liwat. Ning mboten pokoke kula kalih jenengan. Pelok, pelok, pelok. Aman nek mboten mangke kula liwang lho Kang Mas. Aduh. Ten, eling ya. Eling ten. Eling. Waduh, iki lewong tenan iki. Yo, dadah. Remuk dadi liwong ati. Bisa ketemu. Wong bagus ganti lagu. Anggoda ati rintan siang dalu. Kitur ben datan bisa nguluhke atiku. Suwe Piye kuwi Den Mase Broto kuwi durusi lho. Ora arep ngurusi. Kang Mas Brata. Wis tak Niki sangoni. dibenake. Kang Mas niki dibenake. Duh iki lelakon apa iki? Ya rontok rono, rontok rono. Niki Engko ndak ngembruki mase iki. Niki ucul. Mang selesepeke teng jero. Mbok tulung Pak Carik. Mang mriki sekedap. Neglo wonten sing ucul. Ning kula pengene jeneng Mang niki kan nepang. Ngene wae ya. Di ngene wae ya. Ora usah perlu disuwel-suwelke to. Lah niki kan mang diselesep kaya ngeten iki. Aduh, jan lakon apa? Iki nang liyane apa ya ngene iki apa piye? Ha iki khusus nang kene kok tak siapke kok jenengan kok. Pokoke sementara aku lagi ra mikir sapa-sapa iki. Ora apa. Iki laku manggung arep tenanan iki. Oh, dalemmu ngendi Pak Duko? Eh? Dalemmu ngendi to daerah kene? Lor masjid kuwi. Oh. Ya coba saiki kon meneng sik kabeh anteng. Piye? Sik, kuwi anggere ana swara gelas pecah, piring pecah. Ha wis kena bojomu ngamuk nang omah. Ora kok. Bojoku sabar nrimo. Bojoku kuwi wong nomor 1 tenan munggo aku. Mau jare wedok kok jenenge sabar. Lah iki dalange ya melu selenco iki. Eh bar iki selenco, ha iki engko sing genep sapa iki? Eh apa? Lah kok mau jenenge bo sabar. Lho ya sak digunake kae. Kapokmu kapan anggere Yang Mas dilapi. Dilapi ya. Tangki tangki tang tangki tang. Ayo Kang dilapi. Mas dilapi. Weh, Kang Mas. ora kuat. Ora kuat. Kok iki? Kok iki. Eh, wong tuwa kok diperkotho kok ngene iki. Untung. Nih, nih. Mbok salah siji rene. Perangkat kodho ciri-ciri. Sing remuk mung aku dhewe nek ngene iki. Ya jenenge perangkat ya kebersamaan ya kalah. Yo. Sabda Pandeta Ratu lan Sri Ratu iku. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Kang Mas Broto. Lah meso isih. Tak kira ki nek disangoni ki wis mulih. Bul-bali meneh. Jojo malah aku sing liwung iki. Dadi liwung atiku. Tobat tenan aku Kang musuh Mas kowe. Broto. Monggo duet kali kula. Ben kula mari. Oh, nek aku nembang kowe mari. Nggih. Oke. Baleni saka awal apa iki terus e? Awal. Tati. Dadi wong atiku nalikane sepisan ayo dadi laku foto ati rintan siang dalu kinur bare sing kalbu lengu ya iseporo tatan bisa ngloloke atiku suwe kon ngangkae tampi yo ati sawiki apa tak lakoni. Kowe Allah. Piye? Jare mau arep mari. Lah niki pun mari nang niku telas kirian. Wong edan kok ngerti duit. Kowe iki dapukane suminten edan. Terus tak apusi gelem manut, mulih sangoni. Ora kok njaluk meneh. Lah nek jenengan nyanyi wau kan kula terus mari. Iki hitunge wis rodok mari. Nggih lah mangke. Heh? Mangke kula kumat meleh lho. Wah. Oh, medeni lho nek kumat kedua medeni lho iki. Ah iya kompori kono. Men aku sing remuk. Iki ming garis siji ning kowe kudu mari. Nggih. Oh iya. Wah, tipis. Wah. Gendang. Wis apike kowe nek kahanane kok ngene iki sesuk taun ngarep rasa wayangan iku. Tak pikir-pikir kowe ajur ya kowe. Heeh. Gendang. Ayo. Sabda Pandita Ratu mung sliramu dadya ing sisiku. Amugi koding lilane nek aku bakal kinawa mati. Wis. Kang Mas. Kowe lungguh tak tambani, lungguh tak tambani. Le lungguh mbok sing wangun to. Lah kok le ngateh-ateh. Tenan lho, mari tenan lho. Iki engko patakmu isih tok kon edan meneh. Ora, ora. Nek iki wis. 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 Sangu ya dipas kok. Gendeng. Wis mari tenan ya, Ten. Kowe mulih matur bapak nek wis ketemu karo Mas Broto, wis ditembangke, wis disangoni, ya. Wis kono bali. Matur sembah nuwun Pak Dukuh. Ya. Oh, marine mergo duit. Wis aku ya tak bali. Ya wis kono. Kowe ya ora dibutuhke kok. Lah, rak tenang. Wis ya, Ten. Penake. Eh lungguh sing cetha ora ngadhah-adhah. Iya, wah, ampe Pak Dukuh iki. Iya. Eh saiki terus mulai tileki njobine akeh beling ora. Engko nek ngerti-ngerti terase wis akeh beling-beling ra ya. Terus rawani mlebu omah meneng jaba dilang-dilong. Karo dididik. Bu. Bu. Krompiang meneng meneh. Engko nyeluk meneh. Bu. Iya, ya ora. Bu Dukuh ya wis prisa nek Padukuh ki jiwane seni. Ha iya. Bu Dukuh ya wis prisa nek Padukuh ki lara jiwa. Anu jiwane seni. Ha. Ya ayo diteruske dhisik critane Mak. Iya, Nger. Pelok meneh bae pelok. Oh iya. Pelok kanggo apa? Ya pelok ya srepek kok ya nganggope kono apa? Iya. Karepe sing ditutuki ming slendro-truk mesake ora. Iya. Ngono ya Mak. Heeh, kae lho pate sengkune kok ketoke kaya ngetapake para wadyabala. Iya. Ayo awak dhewe ngelang neruske gaweane, critane ming diteruske. Ayo Mak tak dherekake. Ayo, Nger.